Alhamdulillahilladzi bayyana fi kitabihil halali wal haram wa amara ibadahu bi iktisabil halali anil harami yaslamu min adabihi wa yahuzu rif'atal maqam li anna ma nabata minal harami fannar aula bihi kama huwa qawlu afsahil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al malikul quddus salam wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu dzus sifatil hamidati wa ma'wal ma'sumu minal ma'asi wal asam. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi muttaqin asyubuhati wal haram. Wa ya ibadallah ittaqullaha ta'ala wa ahsinu niyatal iktisabi wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum wala tayammamu khabisa la'allakum tuflihun. Para rawuh ingkang minulya, moga kita tansah ambudidaya nikataken anggenipun takwa dumateng Gusti Allah taala. Tegesipun ningkataken anggenipun netepi dawuh-dawuhipun lan nebihi awisan-awisanipun. Lan monggo sami angkatosaken malih ing masalah nyambut damel utawi mupadi nafaqah. Sebab nyambut damel ingkang dados kewajiban kita minangka tanggung jawab dumateng keluarga. Punika sakjatosipun menawi cocok kaliyan pernatan agami minangka amal ingkang agung sanget wales ganjaranipun. Kanjeng Nabi dawuh an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin wa dinarun tasaddaqta bihi al miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'dhamuha ajral ladzi anfaqtahu ala ahlik. Artosipun cinarita saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sak dinar kang sira anfaqahaken kanggo perjuangan karena Allah lan sak dinar kang sira nafaqahaken kanggo merdekaaken kawula lan sak dinar kang sira sedekahake marang wong miskin lan sak dinar kang sira nafaqahake marang keluargamu iku kang paling agung ganjarane. Sak dinar kang sira nafaqahake marang keluargamu. Mekaten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila ningali keterangan ing Injil kita umat Islam penting sangat anggatosaken masalah punika. Yani cara-caranipun lan sak panunggalanipun supados nyoto dados amal ingkang agung ganjaranipun. Wondene ingkang penting kita gatosaken magayutan kalian babagan nyambut damel punika antawisipun sepindah
masalah niatipun. Artosipun kita kedah anggatosaken dhateng niatipun. Amargi niat punika perkawis ingkang wajib kejawi ugi badhe mempengaruhi dhateng pendamelan kita. Lan niat ingkang cupul ing manah punika kedah niat ingkang leres. Inggih punika niat netepi kewajiban sarana niat pados pangupajiba utawi pados sangu ibadah. Sampun ngantos namung dipun niati pados bondo donya mawon. Kanjeng Nabi dawuh an Amiril Mukminina Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha awil imra'ati yankihuha wa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Artosipun cinarita saking Amirul Mukminin Abil Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ingsun krungu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh angin pesine sae pira-pira amal iku kelawan niat lan angin pesine keduwe saben-saben wong iku anduweni keniatan mula sing sapa wonge nuju marang Allah lan utusane mongko tumekane iya marang Allah lan utusane lan sing sapa nge tujuane marang donya kang diarah utawa marang wadon kang den nikahi mongko tumekane iya marang apa kang den tuju mau. Ngaten kirang langkungipun maksudipun hadis wonten ing inggil sakaipun sedaya perkawis punika derek niatipun. Mila monggo anggenipun nyambut damel dipun rumiyi niat ingkang leres. Inggih punika niat netepi kewajiban lan niat pados sangu ibadah. Lajeng kaping kalihipun inggih punika anggenipun nyambut damel artosipun saksampunipun kita niat ingkang sae kita kedah ngertos wekdal utawi ngatur wekdal. Wanci nyambut damel kita manfaataken ingkang saestu lan menawi benjing wekdal lan menawi mancing wekdal ibadah kedah dipun sempataken kagem nglampahi ibadah kados dene salat siam lan sapanunggalanipun. Sampun ngantos kita nyambut damel kanthi niat ingkang leres nanging anggenipun ngayahi pendamelanipun sarana nilar ibadah ingkang dados kewajibanipun. Contonipun kita umpami dados tiyang tani menawi sampun mancing wekdal salat zuhur inggih kedah leren rumiyin sak perlu nglampahi salat. Menawi boten ngaten inggih boten leres. Dene ingkang kaping 3 inggih punika makayutan kalian rupi pendamelanipun. Artosipun sak wekdal sak saged-sagedipun ambudidaya ngayahi pendamelan ingkang boten wonten hubunganipun kalian maksiat. Amargi rezeki ingkang boten sae saya ingkang mambu haram
punika menawi dipun tedhi dening keluarga kita tentu badhe nuwuhaken perkawis ingkang boten sae ugi. Makaten para rawuh kanthi keterangan ingkang namung sekedhik punika mugia kita saged mundhut manfaat lan maslahatipun. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Innahu wal barrur raufur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'fiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.